Kon kaplek. Kon setiap kawan kon jip. Kon tae kon. Wis mesti dia. Aku lho Mas. Emosi aku. Budal kene cemok-cemok mangil kon gak oleh tae kon. Oleh transferan gak ada. Iya, suwun yo. Yo. Kok gak percaya mbak aku? Bukan gak percaya ngono. Ya engko nek sekirane untuk suwe kok padahal tak bare ini. Rodok suwi ngono kuwi. Tahun ngarep ta. Ya telung bulan wis. Iya, Ya ya. Suwun yo. iya. Kawan ngene. Wah, ayo. Kok bola yo. Ojo iku, ojo lali bojomu kandhanono. Ya. Utangi aku. Ya sip. Saya nang mlete aku. Enteng itu transferan teko Jip wis kena gawe tuku klambine bojo mbak anak. Emang Jip wis top aja nek kanca sing temenan wis iku. Kene butuh dhek mesti rene. Aku gayu opo wis padha kirene mbak aku. Ben aku kate nyerang duit nang Jip, mesti dhek nang kono dhisiki. Iki barene. Aku pengen nyekel duit akeh ngono. Sok nyukupi bojo mbek anak. Bingung golek utangan. Apa nek dhewe sok nyekel duit akeh yo. Pengen kok njip ya. Merawi deh, apa iki yo? Lho, jadi tok mengkowor kayak rasane. Ini apa sih iki mah yo? Malam Jumat paling. Oh, astagfirullah, apa iki? Astagfirullahaladzim, ya Allah, iki yo ono pocong kene ya Allah. Apa kon? Kate medeni aku ta? Aku lho ora wedi demit. Sing tak wedeni iki gak duwe dhuwit. Kon ngarep tak gak kon. Ngarep tak pakano wedhus kon. Pocongan tak jegideg ngono sih. Alah, ngene katene makani wedhus ngono kate ngetok-ngetok barang. Kabarane pocong ae opo sih diwedeni. Wah, tak protoli klambine tak dene klambi riyoyo. Ngono katene medeni aku. Pak dhewe ora wedi apa-apa. Ora pocong Jip. Jip nang ngono Jip. Ngomong sing jelas ta. Oh, pocong. Ono maneh pocong. Ojo banyu nih yo. Tapi kok beda yo? Mbiyen sik. Oh, jero. Tenang kalah. Ngombe. Aku gak wedi sih karo setan-setan kok gak karo aku kon. Lah lu meneng tengok-tengok tak biasa lho. Ngomong jajari aku. Mbokne acur. Kon iki kok ya gendeng. Poso iki kok. Nanti nek demit kira kan tenang kon. Coba lah. Kurang ajar. Kayamu ngene kok katene nyeluk duit maneh. Gak temen iki Jip. Diam. Ora benang kene. Gak wedi ta kon. Ngarep pengen tengok-tengok nang emper ambek rokokan gak oleh. Aku gak wedi ngono. Masuk tunggu mek banyu tok Jip. Aku timbangane diwedeni ngono wedian kon rene katene nyeluk duit. Bisa ketamu lho, ya wedi aku. Bisa ini aku. Ngono yo. Gila, utang gak wedi ambek setan wedi. Tak tagih kan kok. Gaya Sabil atene utang duit maneh kok. Alasan diwedeni pocong. Poso-poso nek pocong iki arek goblok iki. Oh no. Lapo kon? Kate utang duit pisan ta kon? Arek-arek. Nang oh mang sama aku wedi ta ambek kon. Alah, sik medenian lho arek loro iki mang kate utang duit. Ayo. Loh ya, melayu nek kate ditagih. Wah, enek maneh. Setan kok golek wong sing duwe duit.